Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita buka ganti mau syahadat, sholawat, sifat kalidoso. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita maqam mukhalafatul hawadisin qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi iyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi iyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya kenapa ya Al-Fatihah. Iya kenapa ya Al-Fatihah. Iya kenapa ya Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan
saged rawuh iki wonten ing menika majelis kanthi keadaan sehat walafiat. Mugi selama niki kula panjenengan gadah beban ten pikiran kula jenengan. Mbah niku beban duwe utang utawa napa mawon ruwet pikirane. Sing kadang utang rasane kan cepet saged nyaur. Sing keadaane mboten sehat, cepet lekas sehat awake. Sing kula jenengan saged istiqomah anggenipun mutika weruh bab pangeran. Karena sakabehane nggih saking Gusti. Lah tamniku gak mung diucapne tok, wong kabeh iki sangka Gustine, kabeh sangka Gustine. Ajane iku bukan bangsa pengucap. Bukan, atau bukan bangsa rasa sanes. Nek dina adike sering ngucapne, berarti kita enggak tahu. Nah sakabehane saking Gustine nggih pun titik. Tamniku wau pun ngatos diucapne malih. Dan nyatanya adik mang bolak-balik ngucapin ngono panggah ngono wae kene wis-wise. Dicoba terus. Sehingga temniku sanes kalam akal malah atau kalam hati. Kalau kita sudah tahu ya udah. Kita jalan sesuai dengan kapasitas kita pakai apa. Kalau kita tani ya tani, kalau kita pedagang ya pedagang. Kan gitu, kalau kita sapam ya sapam. Data saya nek kula jenengan ngawar ning tauhid mriki sehingga napa? Mriki wis gak nek pengarep-ngarep mali. Wis gak ndoyo-ndoyo maneh. Boten. Wis gak ping petok ngene, gak ping nglakoni enggak. Data mriki kula jenengan supados napa netral. Dan netral. Dan netral ini sanes ucapan. Sanes. Aja diucapne niku dari netral. Lah balik kula jenengan ngucapne nggih panggah ngoten benjing ngucapne. Sehingga kawaro-kawaro sing ngoten iki bukan untuk bahan cerita bukan. Damel kewakan damel pribadine kiambak-kiambak. Damel wawasane awake dhewe. Sing awake dhewe iki mang mlaku ning uripe mengki mboten bingung. Enek soal-soal temliku wau saged menjawab. Biasanya kula jenengan kan mboten saged jawab dina apa dikek soal kalih Gusti Allah. Karena apa kan? Kok gak iso jawab. Karena temliku wau rumangsa iso jawab. Lah niku. Nah iki mang rumangsa iso jawab, dadine piye? Dudu iku jawabane. Jadi cek bingung. Adik yang duwe soal, tak jawab mbek akalku yo bingung. Tak jawab mbek rasaku yo ora penak. Sampai apa meneh. Damel sangka niku temriki wakan disalehne pikirane kula jenengan disalehne, rasa-rasane ten ati nggih disalehne sedaya. Adik mang supaya ngerti nrimone nyawa ing Gusti Allah. Kudu nrimo kabeh, ora nek bantan-bantan to ngengkel mboten wonten. Datose temriki sanes bangsa pengucap. Lah brek diucapne nggih mboten kenging. Karena apa? Belum tentu adik ngucap niki ngerti, belum tentu adik ngucap niki paham. Karena apa? Temliku wong ucapan adi ora ngerti ucapan apa iku. Ya kan ngoten. Sehingga sing dadi ini bingung kan ngoten. Dan niki bab niki kan bab sebelum anake alam dunya. Ini kan tafsiran. Nek cara di logika kan lha gurungane alam dunya masa iki mang iso crita lho kan malih ngoten. Kok ana ngene jenenge iki penafsiran. Bener omongane to rek, nek kene gak ngomong. Kene cerita. Wong kabeh ya penafsiran. Apa ya ngono tenan? Ajene nggih mboten, cuma kan penafsirane ngoten.
Iki dalane iki mangawarui ana ing sejatine Allah. Dalan. Wong dalan kon iki mau aja digunggungi tok. Oh dalan iki bener, dalan iki mang nek ngarane kena dikerono, yo aja dalane tok sing mau omongke. Nek dalan yo gawe mlaku. Aja mau gowa rono rene dalane. Apa tok-tok nggih. Terus niki kita bicarakan sebelum enake alam dunya. Lah niku. Nek kurang alam dunya kok engkel piye wong kene awet dhewe kurang enek. Kan ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Temliku wau bab kang kaping 7 iku nerangake alam wahidiyah. Dadi kan mengke urut. Diingenane kan alam ahadiyah. Ahadiyah wahdah. Ahadiyah kan cara bahasane iki mang ya kosong karo niki wang-wang wungkung kan ya kosong niku wau. Alam kosong. Setelah alam kosong kan muncullah temliku alam wahdah. Lah wahdah niku wau muncul ya saka alam ahadiyah niku wau, alam wong-wong niku wau. Sehingga temliku diarani gumantung tanpa centelan. Nek lambine awake digumantungne krana enek centelane. Nek temliku gumantung tanpa centelan. Murut tanpa sumbu. Lah niku Pak Deden. Meskipun ambek listrik yang mboten enggak Deden. Ada saya temliku. Dan niki dilanjut meneh alam wahidiyah. Dene alam wahidiyah iku den arane ta'yun tsani. Nek wahdah niku wau ta'yun awal. Niki ta'yun tsani yaiku sijine Allah taala mulai ngumpulake sifat jalal, sifat jamal. Dadi karo-karo niki mang dikumpulne sifat jalal ambek sifat jamal. Yaiku sifat jalal kang den arani nurullah lagi. Sifat jamal kang diarani Nur Muhammad. Jadi ning alam wahidiyah temliku wau wonten sifat loro dikumpule kabeh jalal kali jamal. Jalal iki mang Nurullah, jamal iki Nur Muhammad. Nurullah den arani zat sejati. Nah iki. Nurullah wau kan den arani Nurullah den arani Nur Muhammad. Sedangkan Nurullah niku wau zat sejati. Nur Muhammad kang den arani sifat sejati. Lah sifat niku muncul saka endi? Ya saka zate niku wau. Zate sinten? Zate Gusti Allah muncul. Utawa temen niku wau muncul saka alam ahadiyah. Nurullah den arani lanang sejati lan Nur Muhammad den arani wadon sejati. Dadi lakone ya kena diarani kaya ngono. Anak lanang ya anak wadon. Ucapane ya bolak-balik ngoten. Ikan dibahasane ngoten supaya kula jenengan mengke gak bingung lho iki kaya anak lanang anak wadon mang piye. Wong nek niki mang ibaratne. Dene laika kumpulin Nurullah lan Nur Muhammad iku antarane lawase wis ana 50.000 tahun. Ikan cuma perkiraan. Wong jenenge tafsiran, sak jere 50.000 tahun ana sing 100.000 ora masalah. Kasih ora kena den bedakake tempuke. Tempuke apa iki mang Nurullah lan Nur Muhammad. Kaya ini kumpule lanang sejati marang wadon sejati. Lah iki ya proses niku. Prosesnya apa niki mang prosese alam donya saisine. Engko alam donya saisine metune ya sangka karo-karone niku wau kumpule Nurullah sampai Nur Muhammad. Kena diarani Nurullah iki lanang sejati. Nur Muhammad kena diarani iki mang wadon sejati. Tegese aran alam wahidiyah iku yen den serupakake
wetenge wong alam wahidiyah yaiku wetenge Nur Muhammad lan kena diarani wetenge wadon sejati. Darani weteng kan diarani ada. Ibaratnya kan tem niku ada. Kaya dene nyun sewu awet dhewe duwe garwa. Awet lanang garwane kan wedok, kumpul dadi siji. Lah tem niku wau ten wetengane garwane kula jenengan muncul si jabang bayi kan secara logika kan ngoten logika kan sehingga digambari ngoten. Karena garwane kula jenengan muncul ya yugane kula jenengan nggih ta muncule. Ya kemeng saking hasil sangka kumpule awake dhewe karo garwane. Kumpul dadi siji. Bab niki ya bantah pun hafal. Bab lanang sejati wadon sejati niki pun hafal ki ambae. Ngono kan wis nglairne anak luru. Wis lingat anak luru. Lah waktu semono iku apa iki ngatangake kabeh alam apa ngatangake ngetok apa ngatangake kabeh alam mula den arani kumpule Nurullah lan Nur Muhammad. Banjur ana patutane yaiku kabeh alam saisine. Jadi kabeh alam saisine iku patutane Nurullah lan Nur Muhammad. Tegese patutane iki mangapa? Kumpule Nurullah lan Nur Muhammad lan kena diarani wujude kabeh alam saisine iku. Ya sangka ndi? Ya sangka Nurullah kalih Nur Muhammad kumpul dadi siji muncul alam saisine niku wae. Iku patutane cara Nurullah lan Nur Muhammad. Jadi kena diarani ora ana kabeh alam saisine yen ora ana wahidiyah. Ora ana wahidiyah yen ora ana wahdah yen ora ana ahadiyah. Iki urutane kan ngoten dibaleni meneh. Dadi napa iki mangke nek sing lairne. Sapa sing lairne? Tekon ndi awake dhewe. Jadi alam dunia saisine ya sangka wetenge Nur Muhammad iki wau. Lahire sangka kono. Kedurut meneh teko ndi ya sangka Nurullah. Sangka alam wahdah, dhuwurne sangka alam ahadiyah. Lah urutane ngoten. Nah niki kan kita diajak berpikir secara logika spiritual. Supaya kula jenengan ngerteni urut-urutane. Wong kabeh lahir ya saka iku metune saka niku. Alam ahadiyah teniku wae ngetokne alam wahdah. Alam wahdah teniku wae ngetokne alam apa niku? Wahidiyah. Jadi tiga alam niku wae nggih kedah awake iki mang ngerteni, kedah memahami. Karena apa? Cikal bakale alam dunya saisine. Termasuk kula jenengan. Nah, mriki dereng lahir kula jenengan dereng wujud. Iki tasih bicara Nurullah kali Nur Muhammad. Kita masih bicara alam-alam awal kedadiane awake dhewe. Lah mula sangka iku awake dhewe kudu ngerteni. Dumadine awake dhewe sangka ndi, lah engko baline atiki maring ndi. Lah niku lho. Sehingga kadang-kadang cara ringkesane kan innalillahi wa inna ilaihi rajiun iku ringkes. Tapi nek iki mah gak ngerti ning jabaran-jabarane ya cuma ngono tok isine. Rewe ku tok. Ajane awale iso yo sangka Allah balen ndi balen ning Allah. Lah kan niku temen iki dijabane dijelasne. Kersane kula jenengan mboten bayangne maneh, mboten angen-angen maneh. Temen iki pun cetha wila-wila.
dumadine awake dhewe. Niki tasih dumadine alam donya saisine. Awale sangka ndi ya sangka Nur Muhammad. Kumpulin Nur Muhammad muncul menika alam donya saisine. Cara ringkese kan alam ahadiyah ngetokne alam wahdah ngetokne alam wahidiyah. Dan iki ilmu telu iki kudu dingerteni awake dhewe. Nek gak ngerti iki krana iki asal usule alam donya saisine. Asal usule. Kudu dingerteni kabeh. Jadi kena diarani ora kena kabeh alam saisine yen ora ana wahidiyah, ora ana wahidiyah yen ora ana wahdah, ora ana wahdah yen ora ana ahadiyah. Lan ora ana af'al yen ora ana asma. Ora ana asma yen ora ana sifat. Nah iki balik ning jerone. Dadi enek af'al, asma, engko sifat. Balikne. Ora ana sifat yen ora ana zat. Nah, urutan. Jadi dari luar ke dalam. Af'al, asma, sifat, zat. Nah ini. Jadi kembali ke zat. Kembali ke zatnya ini. Nah, mereka kersane kula njenengan mboten bingung. Iki ki enek afal, enek asma, enek apa jenenge sifat, enek zat. Lah iki urutane dari situ. Apa nih? Kaget. Apa? Terkejut itu. Nah, teman kan kita diajak berpikir dari luar ke dalam, nanti dari dalam ke luar. Kalau dari luar, af'al dulu kita harus pahami, baru asmone, mateng-mateng sifate, mateng-mateng zati. Nah, iki urutane cara berpikir iku njenengan ngoten. Mula ngerti yo yen kabeh iku mau sak temene mung kagungane Allah. Jadi sekabehane mbok iki af'ale, asmone utawa sifate atau zate sekabehane kagungane Allah. Lah temen iki lho kalimat kagungane iki aja ngantek ketinggalan. Kadang kan ati keceplosan, iki mah ditinggali. Nah ditinggali berarti kadang sehingga temen iku wau adiki madani Allah kalimat makhluk. Kulo wujude Allah, kulo wujude Allah, kulo wujude Allah. Lha iku ciptaane. Iku ciptaane. Tapi temen iki adiki menggunakan kalimat lho, kulo kagungan ya Allah, kagungan Allah. Sedayane kagungan Allah temen iku wau af'al, asma, sifat, zat niku kagungane Allah. Sehingga kena sing ngaku-ngaku nang aku Gusti. Mula aja pisan-pisan nganggo duweni jalaran kabeh iku mung kagungane zat yaiku Allah. Tegese nek mriki makan aja ngantek adik ngaku-ngaku. Yen apa sampean ngerteni sing kaya ngene ngaku-ngaku berarti piye madane. Kenapa? Allah temniku wau laisa kamsli syai. Nah iki kudu digondeli tenanan kalimat ini. Nah iki gak ngerti iki dadi piye nek niki mang dadi kesasar. Meskipun adike belajar sing ngoten iki wau, belajar hakikat, belajar makrifat iku saged kesasar. Karena apa? Awake iki mang madakane Allah kalih ciptaane. Nah kudu dingerteni sedaya. Jadi kabeh akbar iku mung kagungane Allah. Jadi yen wis eling lan wis ngerti banjur dumunung yen kabeh ngalam lan wahidiyah lan wahdah iku mung kagungane ahadiyah. Tegese kagungane Allah bloko lho. Nah, dalem mriki dasare awake dhewe. Dasar digawe dasar mlebu ning ranah tauhid, digawe dasar mlebu ning ranah makrifat. Karena apa rawan temen iku wae.
Lah mangke ten bab-bab lintune nek adik ki mang gak kelingan iki. Lah iki sing bahaya lho. Sehingga tetep kula waos ten niku kersane kula jenengan mboten tersesat. Karena ten niku nggih saged nyesatne. Nyesatne apa nyesatne ning pikirane awake dhewe. Nyesatne ning rasane awake dhewe. Wong Gusti Allah gak kena digambarne, wong Gusti Allah iki mang gak kena dipadakne kalih ciptaane ndak kok adik iki mang madak-madakne ngantekno kono iki wong ngaku lah iki sing bahaya. Lah ta mriki napa sing dereng kula ngertos nggih niki. Lah iki adik mang belajar bareng-bareng supaya mlakune kono ben gak sliring. Lho ngoten lho. Dikira belajar ngoten iki gampang. Kali kefahaman tambah temriki wau seliring. Karena dereng ngerteni temriki. Yaiku kena den arani sampurnane syahadat lan sampurnane takbir. Lan sampurnane salat lan sampurnane zakat lan sampurnane poso lan sampurnane haji lan sampurnane Islam lan sampurnane iman lan sampurnane tauhid lan sampurnane makrifat lan sampurnane ilmu lan sampurnane urip lan sampurnane pati lan sampurnane sampurna. Lah maksudnya apa kok diarani sampurna kabeh? Lah maksudnya temen niku wong sedayane lho kagungane Allah. Iki diarani sampurna. Sedayane kagungane Allah. Sing tumempel ning awake dhewe lho kagungane Allah. Sing wujud ning awake dhewe mbok zahir mbok batin iki lho kagungane Allah. Iki sing diarani sampurna. Ngerti ngono diarani sampurna pun. Sampurna hajat apa jeneng hajimu ya sampurna, Islammu ya sampurna. Kabehane sampur uripmu ya sampurna. Kenapa? Ngerteni nek sedayane kagungane Allah. Jadi nek kene gak cuma di bulan baleni, nek iki mang bulan baleni barno di omong-omongne iku wong kurang ngerti. Kurang ngerti temen iku wau. Sehingga temen iku wau kan nek wis ngerti kaya ngene nek sedayane nggih kagungane Allah sehingga sampurna apa sing kula jenengan lakoni. Kenapa? Sing mlakoni iki wau Allah sanes kula jenengan. Sing lakone sedayane nggih Allah, sing lakone pikirane awake dhewe, sing lakone atine awake dhewe, sing lakone rasane awake dhewe niku nggih Allah. Lah niku sampurna punan. Diarani sampurna. Tapi nek jenengan ucapne bolak-balik iku gak sampurna meneh. Dadi nek kene aja diucapne meneh pun dingerteni mawon. Jalaran ngerti kaya mengkono iku kena diarani ngerti asale, ngerti gawene, ngerti dadine, ngerti anane, ngerti ilange, ngerti omahe, ngerti manggone, ngerti kang den nggoni, ngerti papane, ngerti mapane, ngerti lan apa iki lungane ngerti, mulih ngerti, tekane ngerti, kang den tekane ngerti, pisahe ngerti, kumpule ngerti, pecahe ngerti, utuhe ngerti, ungkule. Dene Allah kersa dadekake marang kabeh barang kang dumadi iku mung sijine Allah Ta'ala dhewe. Dalile dawe Allah Ta'ala katerangane yaiku mengkene inna khalaqnakum bil wahidiyati khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya napa Mbak Mamin? Napa ane? Kok mboten jelas nih. Wa khalaqtul asya li napa? Wa khalaqtul asya'u li
li ajlika li ajli memiliki modern harokati li ajli oh nggih li ajliki ngeten nggih li ajliki ngeten niki harokati modern ngeten wa alam mangke li ajlika wallahu bikulli syai'in qadir mangke di bener nih meneh kalimat artinya mangkene sak temene ingsun dadekake ing sira kabeh iku mung suwijine ingsun dhewe lan ingsun dadekake ing sira Nur Muhammad iku krana arah perintah pertelane kagungane ingsun lan ingsun dadekake ing sekabehane kabeh kang dumadi iku krana arah pertelane kagungane ira Nur Muhammad lan sak temene kang nguasani kabeh kang dumadi iku mung Allah taala dhewe iki dalili dadi nggih sekabehane nggih Allah nah iki mangerteni nek kono nek sekabehane kagungane Allah datose pripun temeniku asali ya sangka Allah kaya baline ya ning Allah. Lah niku diprekeli siji-siji kok. Bisa ya sangka kono, kumpuli ya sangka kono. Sing ngumpulne ya Gustine, sing misane ya Gustine. Lah, kamniki bar kono dibaleni ning awake dhewe. Sing ngertekne awake dhewe ya Gustine. Sing mahane awake dhewe lho ya Gustine. Sing dalah ruwet ning pikiran awake dhewe ya Gustine. Sing dalah seneng ning atine awake dhewe ya Gustine. Dadi sekabehane kagungane Allah. Lha apa iki ngaku-ngaku? Sing bari ruwet ki ngaku-ngaku awake dhewe sehingga ruwet seneng kono iki mang gak iso utawa adik mang gak iso keluar saka ruwete ndak kono. Nah insya Allah temen-temen nek kula jenengan semua dikembalikan yang punya. Lah engko lepas ngawe dhewe. Lepase piye? Wis gak ngikat ngawe dhewe. Lah keakuan-keakuane awake dhewe suatu ikatan. Sehingga adik mang gak krasa ngiket ning awake dhewe. Lah temen iki adik mang dijabar nih. Yo aku iki mumet sing mutne kono. Wis ben kono ae. Engko sing marekne yo kono, ngono lho. Sehingga keakuan-keakuan iki manggen. Lah nek kene ojo meneng. Barono dibaleni nek kono meneng. Oh gak meneng ngono, nek kene panggah nek usahane. Panggah nek usahane. Contoh kaya awake iki mang pengen ngerti yo ngaji. Lah iku usahane ngoten. Maksude ngoten. Dadi adik mah digerakne kali Gusti Allah, bingunge awake dhewe sehingga adik mang saged ngaji sing ngoten iki wau dadi padang lho. Nek menurut pikiran awake dhewe mang wis nek kabeh kono aku tak meneng ae lho, kan ngoten. Nek pikiran dhewe. Iki sing gak bener iki. Lah nyatane nek wetenge luwe nek dijari panggal luwe. Panggal luwe iku mang. Lha iku real ndak mang. Nek wis ngono, berarti enggak seperti itu. Cara marek ning masalah awake dhewe iki mang gak ngono. Tapi ya wong kabeh iki mang enek lantarane. Kaya iki mang weteng marek ya enek lantarane krana disi. Lho niku lho. Adik kudu ngerti iku. Nah sampean ngikuti kalimah iki baru meneng ae. Ah iku mulai jadab iku.
Ya ta. Kagel mau apa-apa. Padahal ini sekabehane kagungane Allah. Namun itu dalam hal ini kita harus berhati-hati dalam berpikir, berhati-hati dalam memahami. Karena apa? Ini bisa disalahgunakan atau ada memang bisa salah gunakne iki mah. Lah ngerti wong sing mara ning awake dhewe iku kersane Allah. Wong sing nyeneni awake dhewe ya kersane Allah. Wong sing nagih ning awake dhewe ya kersane Allah. Adiki utang ya kersane Allah. Ngono. Wong kabeh penggerake sangka Allah. Tapi ki aja diucapne. Nek sampean ucapne ya dadi salah dipentungi wong sampean. Nah, temika wau kan sekabehane adike mang ya roh asal usule awet iki mang ya roh baline. Sedayane wau kagungane Allah. Dene sawise sampurna dumadine Nur Muhammad antarane 50.000 taun iku den simpen ana ing dalem Nurullah. Iki balik neh critane. Critane Nur Muhammad ambek Nurullah. Iku mau temuli suwijine Allah Ta'ala banjur hadir ana arai Nur Muhammad iku mau kanthi dawuh mengkene alastu birabbikum. Biasane sing gawe wong-wong kan kalimah iki. Dadi awake dhewe ning kene nek cerita iki kan sing didhawuhi iki Nur Muhammad didhawuhi kalih Nurullah. Alastu birabbikum artine apa dawuh apa dudu ingsun to pangeran ira Nur Muhammad iki ing ngriku Nur Muhammad temuli enggal-enggal matur marang suwijine Allah Ta'ala ature mengkene qalu bala artine oleh matur Nur Muhammad mengkene wo inggih panjenengan dalem menika Gusti Pangeran dalem. Nah, kan sering sing jenengan mirengne kalimah-kalimah niki. Matem niki wau antara obrolane antara Nurullah kalih Nur Muhammad. Sehingga Nur Muhammad iki wau didangu kalih Gusti Allah kongkon ngerti. Jawab piye nggih panjenengan niku pangeran dalem lho. Dadi nek iki awake dhewe guru muncul guru ana iki. Lah Nur Muhammad ki ambek lho ngakoni pangerane, lah kok iki ora ngakoni. Temeli Nur Muhammad enggal-enggal sujud marang sucine Allah Ta'ala oleh rembah kaping 5. Suwine mangsa 50.000 taun yaiku aweh disyarah yen Kanjeng Nabi Muhammad sak umate iku calon den fardhoake nindakake salat 5 waktu ing dalam mangsa sedina sewengi. Jadi cerita niki wau asal mulane awet iki mang nglakoni salat 5 waktu. Supaya iki mang iso crita nek iki iso crita. Pengka nek iki mang ujug-ujug anak salat waktu tekondi kan ngene. Nah, versinya banyak versinya. Ada yang seperti ini, ada yang lain ada. Lah karena apa kok iki mang ngerteni kon sujud iki mang kono ngerteni nek Gusti niku wau pangeran kula. Nek awake dhewe piye? Malah kidulinan. Lho wala kan ngono. Adiki ngerteni Allah malah gawe dulinan. Ngerteni Gusti niki mah dige sawat-sawatan. Ngerteni Gusti niki mah dige lok-lokan. Berarti nek piye nek kono yo ora ngerti berarti awake kudu ngerti. Nek kan ngomongnya awake dhewe, sana Nur Muhammad. Nur Muhammad iki wae krana ngertine niku pangeran dadi sujud, lho ngoten.
Sawise mengkono temuli suci Allah taala madhep marang arahe Nur Muhammad kanthi dawuh mengkene kun fayakun. Artine ana sakabehane alam ing wektu semono iku sakala banjur ketinggal wujud alam kabeh kanthi judu-judu. Lagi kadang ada kimang salah menggunakan kalimat kun fayakun. Orang ngerti kalimat kun fayakun kok niki mang. Dik malah iki donga. Pada temen niku wau Gusti Allah dawuh marang Nur Muhammad kun fayakun. Lah kun fayakune Gusti Allah temen niku wau alam, dadi sekabehane alam ing wektu semono iku sakala banjur ketinggal wujude. Malah ketok kabeh wujude. Nah iki mang angen-angen tok isine. Iki contone ngoten, surah ukure kaya wujude langit lan wujude bumi iki contoh. Lan wujude srengenge lan wujude rembulan lan wujude surga lan wujude neraka lan wujude apa wae kang wujud ana alam donya lan kang wujud ana alam akhirat iku takyun sani. Lah iki mang dadi sakwise Gusti Allah iki mang matur ning Nur Muhammad kun fayakun sedayane wae pun ketinggal. Sehingga dicontohne apa to sing ketok niki wujud apa wae iki mang alam dunya saisine iki mang srengenge rembulan wujud wis ana nek mang surga neraka pun wujud niku wae iki kena diarani takyun sani arane tegese wis ketinggal kagungane Allah taala kelawan den werwis kabehane dan arani alam akbar lan den arani alam wahidiyah. Lah sehingga apa temen niku wau nah iki mang gak ngerti akbare Gusti Allah. Lah kok cuma dari kembang lambene tok. Lah temen niku akbare Gusti Allah alam dunya sak isine. Lho niku surga neraka ya akbare Gusti Allah. Wujud apa ning alam dunya saisine iki lho akbare Gusti Allah. Utawa temen iku wau alam wahidiyah. Nah mangke hubungane kali salat mangke hubungan salat mangke semerep iki. Cara digambare temen iku wau. Iki padha ngantuk kabeh. Didongeng iki padha ngantuk kabeh. Atau wanita, alhamdulillah atau wanita. Kita terus kula jenengan kan supaya ngerti ana ing alam semiki wau ning nek demikian kula gambare alam ning awake dhewe, alam pikiran awake dhewe utawa alam atine awake dhewe. Ngerti yo sekabihan iki lho kagungane Allah. Sing tumempel ning awake dhewe kagungane Allah, angin sing mlebu metu sing manggon sing semebar ning ragane awake dhewe ya niku nggih kagungane Allah. Lah nek kono ati ra duwe apa-apa blas. Tapi kok sering ngaku-ngaku duwe. Adik mang nek kene diruhne kalih Gusti Allah dingertekne kalih Gusti Allah. Lah adik mang wis mlebu ning arah pengertian sing kaya ngono iki diarani sampurna. Mak diarani sampurna. Sehingga sampurnane kono ana ing lampane adike sambelina engko wis gak goyang maneh. Nah iki bolak-balik sampean ucapne ning pikirane sampean. Sama ucapne lewat atine sampean iki dereng sampurna iku cek diangen-angen iku cek dirasani bener apa ora
penak ora. Lah kan ngoten. Jadi kalau kita semua kembalikan ke yang punya, jadi orang nek beban awake dhewe. Sekabehane pikirane ruwet kaya apa? Lha iki sing ruwete Gustine. Atine awake dhewe bingung kaya apa niki mang Gusti kok dibalekne kabeh. Lah nek balekne ki mang piye? Kan biasane wong tekok ngono. Nek balekne piye? Apa nek niatane? Mboten wonten niatane. Lah nek balekne piye? Meneng. Lho niku lho. Nek ku nek balekne piye? Aja aku maneh. Lah iki balek. Aku tak ngene, aku tak ngene iku enak. Lah dinapa dikemang enek niatane berarti ya digawe-gawe paling kok. Digawe-gawe iki mah direkayasa balik nerono padahal ya kudu bali. Lah temen niku wae pripun nek sampurna diki ngerti sekabehane jenenge sampurna. Ngerti tok sampurna wis meneng kok. Kok saiki mau tak niati balik nih masane Gusti Allah kan. Aku diutang ini yuk guru-guru Gusti Allah. Cara diucapne kan tak balik di rono kan. Yo ora ngono. Gak ning kono. Nah iki bangsa jero dadi gak oleh diungkapne ning lesane. Iki bangsa pengertian. Jadi faham ambek ngerti pun benten. Nek faham iki mang ning pikiran jahat. Nek paham iki ya kadang kena ditokni. Nek ngerti iki ning ati, lho niku lho. Panggonane wis benten. Nek sing ning jero ya ben ning jero aja ditokni. Nek ngerti sekabehane niku wau kagungane Allah. Sehingga surah kan iki contoh, kayak contoh gambaran-gambaran. Sing sering iki mang krungu biasane napa wae dawuh alastu birobikum. Nah iki biasanya cuma di penggelnya ngene tok alastu birobikum kan ngoten. Lah nek iki ya nek terusane ajeng maksudnya apa niku Mas? Iki waktu apa iki mang muncul. Lah sing dawuh sinten sing dawuh niki sinten. Nah ya. Cuma temen niku kan ada yang versi lain iki roh kan. Ada yang versi lain iki mang akal sing didhawuhi ada di situ. Cuma kalau di sini ini Nur Muhammad didhawuhi kali Gusti Allah. Kalau niku cikal bakale awake iki mang lakoni apa jenenge salat 5 waktu. Niki contoh digambare ngoten. Nggih alhamdulillahirabbil alamin mugi sedaya kula jenengan saged nglampahi, saged memahami, saged ngerteni. Al-Fatihah. Iya kan alhamdulillah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muntahimin ya rabbi bil mustafa ali maqasidana wa fil lana Mamadaya wasi'al karamin Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidin Musallim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.